Apa, Mbak? Anggo klambi jambon. Sapa? Iya, Kok kelambi jambon sih? menamu. Menayu. Heeh. Lah nyo wis tuwek apa pantes? Nyo wis tuwek. Itu wae ora apa-apa. Rapopo. Lah riko kelambi apa? Hmm. Riko kelambi apa? Klambi ireng iki. Kelambi kuwi. Heeh. Rotine enak apa ora? Enak. Aman meneh apa ora rotine? Hmm. Anjaluk meneh apa ora rotine? Wis menan. Wis. Wis. Ya.